kalian grup musik campur sari rikes modern. Tuh ada musik dijamin puas. Mijil saking ulaan sumber jojakan mati. Kang dipun pangarsani panjenipun Rokok Mas Bagus Arif Prasetyo. Ngatur dumateng panjenengan sampun samirawuh. Wonten dalemipun Mas Antok dalah Mbak Iin kanthi ucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah tansah manjing wonten ing jiwa kula nempat jeneng sami dateng Gusti ingkang murbi dumadi saengga kula nempat jenengan sami saged nyamak kepal ngawiji wonten dalemipun Mas Antok dalah Ibu Iin kanthi boten enten alang tunggal punapa panjenenganipun kekalih hanindakaken tasyakuran anggenipun kagungan patutan putra Tantomo Bagus Priyotomo Muhammad Indra Wijaya mugi-mugi ponang jabang bayi kang pinaringan asma Muhammad Indra Wijaya binjang dados putra ingkang hanum handendito inggih yang ingkang sae lair batosipun migunani tumrap tiyang sepuhipun kekalih masarekipun bangsa negaranipun langkung-langkung tumrap aganipun amin Allahumma amin ugi katur selamat salam kunjung dumateng junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bikauli Allahumma sholli ala Muhammad mugi-mugi kanthi wasan selawat kula wau kula nempat jenengan sami benjang tansah dados golongan yang ingkang pantes pikantuk sahabatipun Kanjeng Nabi wonten ing dinten akhir samangke amin Allahumma amin ugi sagunge pakurmatan mligi dumateng kadang kula Antok adalah Ibu Iin dumateng kula warga sedaya ingkang sampun sami rawuh pangban pangembating praja satriyaning nagari dukuh rakeh dusun lo gedhe ingkang tansah pantes pinundi pundi dumateng para alim para ulama sesepuh pinisepuh aji sepuh dalang kasepuhan ingkang tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah pantes tinulodo dumateng kula lan panjenengan sami wonten ing berbrayan agung menika sinar do ada wonten ing dalu menika badhe derek suka parisuka lumantar Yuna Audio kakap abadi akedining sarjana record production seniman senimati Ani Anjani Vera Alzara Ika Rosida ingkang sak mangke badhe sparing suka parisuka dumateng panjenengan yuk sumangga ingkang sampun sami rawuh rumiyin ugi mboten lepat sagunge pakurmatan dumateng kulawarga saking Rangga Jagat pati ingkang sampun sami rawuh
luar biasa.